Terus nek tengene kehidupan sehari-hari Mas Hardi lah enten namine dosa Mas Hardi. Nggih. Nah. Iki mbahas bahas dosa niki kula taken napa saking pundi asal usule dosa niku saking pundi terus sinten yang nyiptakaken dosa niku riyen kinten-kinten Mas nek ditebak Mas. Nek riyen kan ngaten Pak enten tatanan urip apa tatanan saking leluhur niku kan dilanggar menompo hukuman berdosa kan ngapun ya temriku lah dosa niku kan pun merdeka ngeten iki nek riyen niku karma menompo pang hukuman saking leluhur lah nek sak niki pun dados dosa. Lho iki kadang ya pengalaman kau niku Mas. Tapi kan ngapunten kados tiyang kadang kan ana sing gelo kan ngoten Pak. Tapi kan penyampaian orang, karakter orang kan benten-benten. Nggih, benten. Tapi niki saestu Mas. Nanti kula gadah nopo BPKB niku, nggih. Nggih. Dilebetaken bang tiyang ya toh. Nggih. Pinten nggih kalih dosa yuto juga pinten ngoten. Santos sakniki tasik dereng balik. Akhire ala so aku iso tuku montor telu papat ngoten niku kelakon Suwedaya ya gara-gara sikap seperti itu ternyata niku kula nggih sami niku kan Lombok saking Madura nggih kula beto kula kirim nang Jakarta Cibitung niku kan ngantos sakniki mboten bayar kula lembune kula kalih kula sadhe tangi bayar bose kula niku nggih mboten napa-napa nggih ngapunten setunggal bulan satu bulan Pak nggih ngapunten kulo saged tumbas mobil cash. Kalih nemel griyo niki. Oh, berarti anu Mas, pelajarannya ketika kita mau naik kelas, mau naik derajat, itu pasti ada ujian dulu. Tinggal kita bisa melewatinya apa enggak. Nggih niku. Sing mboten asal kan ngeluh, nyalah-nyalahke, gundul Mas nggih. Niku sami kalih damel neraka ning piyambak nggih. Nggih niku nggih Mas nggih. Nggih niku kan sedulur tuwa kan pun sanjang. Nek tiyang niku kok bebane kok kathah nggih ngapunten. Niku sak benere sing gawe urip niku sayang. Sayange ngeten awakmu mah tak wenehi rejeki utawa ilmu sing luwih gedhe sanggup mboten. Nek sanggup ujiane niki lho monggo sampean agem sampean titipi saged nampi kan ngoten. Heeh. Niki sedanten kan titipan sedanten okay, kan ngoten. Nggih. Okay. Terus yang penting malih menawi anu ya, menawi mugi-mugi sakit manfaati damel dulur-dulur ingkang berada pada titik terendah ngoten nggih. Nggih. Nggih, nek pengin berkecukupan nggih kedah memantaskan dirinya. Nggih. Menjadi orang yang berkecukupan nggih seneng weweh ya Mas nggih. Nggih. Jeng njaluk terus. Nggih. Remen berbagi. Mikirno tiyang kathah ngoten nggih Mas Hardi nggih. Nggih niku nek kan ngeten melingi kula ojo ninggal adat istiadat tanah Jawa soale nopo nalo sakniki 45 merdeka niku mboten luput saking perjuangan Ratu Nusantara Parasun Ratu Nusantara kan ngoten ya adate pripun kudu diiling atau diuri-uri ngoten nggih ngoten niku mau mbung dupa menyanto wangen kembang niku adat tanah Jawa. Ngapun enten tiyang ngoten niku, ngapun ten aja di ngomongke sirik napa-napa. Niku kan pun tradisi leluhur. Nggih niku. Kados ten ngene anu, kados ngene Baduy nggih tasik Mas ngobong-ngobong tuku tasik nggih. Nggih. Oh. Niku kan adat leluhur, adat iya, istiadat iya. Di Bali, di suku Tengger niku kula tingali nggih tasik. Sami. Kan enten namine Kumoro Bumi, nek Kumoro Bumi niku sejagat Nusantara. Tapi nek Danyang atau Danyang niku selingkup lokasi. Tanah misalnya Kabupaten Blora nggih, Danyang Blora ngoten, to Danyang Busun. Kan nggih. Nggih nggih nggih. Sing tiga niku mung nyuwun napa ni wong utawa tiyang niku ratu.
nyuwun pitulung utawa mangertos pripun niku wonten niku. Ya niku nggih sami tritunggal. Sing paling ageng utawa sing ilmu sing paling ageng niku kumara bumi. Niku nyeluk sekeng danyang bumi. Terus niki Mas kados Mbah Gareng nggih. Nggih. Kadang kan menawi ditangkleti napa ngoten nggih. Nggih. Mendel. Masuk sakit tebak ngoten niku ilmu napa Mas? Kan ngeten nggih. Saipi angin ibarat sisila Pancasila niku yang berbintang di tengah. Kan ngoten. Lah saipi angin niku ajeng keng mriki, ajeng teng Kalimantan, ajeng teng Sumatera, ajeng teng napa? Amerika. Niku nggih sak kejap. Niku saipi angin niku elon melu elon, banter nggih melu banter. Niku warisan leluhur, Mas. Niku nggih trah keturunan. Mboten saged diturunke niku. Mboten nggih. Nggih leluhur yen pun mboten wonten sinten sing saged ngagem niki saking leluhur kula utawa trah keturunan saking kula ngoten. Mungkin pun wonten lah titisan niku lagi muncul. Niku ibarat yang niku sewu setunggal nah, sing gadahi niku. Terus ngeten Mas Ardi. Riyin niku kan totonan leluhur riyin niku kan sampun sae. Nggih. Jawa Dwipo gitu Kapitayan niku kan sampun sae. Nggih. Terus kenging napa kok sesepuh-sesepuhe kula njenengan sedaya kok purun dilebeti tamu-tamu ngoten niku, Mas. Nggih, nek tiyang riyin ngeten. Tiyang ngomong sae nggih sae mboten nggih mboten. Kan ngoten. Niku tulung becik dadi tados tiyang riyin sesepuh riyin niku tulung mboten pamre nggih diseluk tiyang tulung nggih ditulungi misale ajeng teng Amerika nyuwun tulung Pak ngaten-ngaten nggih ditulungi ngoten. Lah kok kenapa kok dugi mriku mboten wangsul nggih ngapunten kan ngoten soal niku tiyange nyuwun tulung nggih nulungi ikhlas ngoten mboten ngangge arta ta bodo donya ngapunten leluhur yen ngoten niku namine sesepuh atau kasepuan sing riyen-riyen niku pun pangkat berbintang riyen nggih nggih. Oke, terus wangsul malih ten kene sedulur tuwa wau Mas. Nggih. Niku ingkang diwastani sedulur tuwa niku guru tulus bagus tanpa cacat ya Mas. Nggih, nek wujud alus niku sewu rupa Pak. Oh, ngoten. Tiangnya kadang nggih bagus, nek tiang setri nggih ayu, ngoten mboten cacat ya. Nggih kantun tiange misalnya kok dipuruki ngapunten enten pocong ana sundur bolong niku tesih sedulur. Tapi tiange nggodho kula niki digodho karo kantun niku sanggup napa mboten kan ngoten. Niku sedulur tuwa sedanten. Lah nggodho niku tiange ben eling kan ngoten. Elinge nggih napa? Nggih iku isine saka sedulur tuwa. Niku cacat kan enten 146. Niku wujud nggih sewu wujud ngoten. Setunggal mawon niku saged dados sewu wujud. Nggih, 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 nggih. Terus nek ten kene kehidupan sehari-hari Mas Hadi lah enten namine dosa Mas Hadi. Nggih. Nah. Iki mbas. Bahas dosa niki kula taken napa saking pundi asal usule dosa niku saking pundi terus sinten yang nyiptakaken dosa niku riyen kinten-kinten Mas nek ditebak Mas nek riyen kan ngaten Pak enten tatanan urip apa tatanan saking leluhur niku kan dilanggar menampa hukuman berdosa kan ngoten ya teng mriku. Lah dosa niku kan mun merdeka ngeten iki nek riyen iku karma. Nopo panghukuman saking leluhur. Lah nek sakniki mun dados dosa kan ngoten. Nek riyen-riyene kan nopo karma hukuman karma nggih niku. Karma niku mboten pandang nggih Mas nggih. Nggih, mboten pandang tiyang nek ageng alit nggih mboten gadah nggih kantun niku keterapi kok karma kok mesakne kula kadang Mas
misale kula nggih enten kesalahan nggih. Nah karmane ingkang nampi keturunane kula ya. Ngoten niku lak mboten adil didamel keturunane kula pripun ngoten niku. Kan ngeten sing kula madang. Lah niku kan saking rezeki sing mboten halal kan ngoten. Misale kula gadah rezeki nyuwun saking tiang utawa mindih saking keringet pilihan kan ngoten. Lah tapi kan kula maem nggih di maem sak lareke. Lah rezeki niku mau nggih sanjang. Kan ngoten sanjang nek kula niki di maem kae-kae ngoten Pak. Lah niku pun ngalir darah daging. Dados karma niku nggih mboten pandang bulu. Tiang maem niku nggih kena ngoten. Lah ngapunten misalnya kok disuguhke misalnya ayam Pak nggih kula madang. Lah ayam niku kok kula goleke kok mboten halal Pak nggih. Ibarat saking ibarat rezekine tiang liyan kula malak Pak nggih. Niku kan wujude mboten ayam. Nek tiang mboten nek mun ngertos niku. Nggih. Mboten ayam niku wujude. Nggih rasane pun benten. Nah niku nek tiang sak niki kenapa kok mboten saged ngrasake? Nggih. Rasane pun ical. Soale nopo? Saking Tritunggal niku mau saka uburan menyan nopo saking leluhur niku mau pun mboten ditindaki. Kan ngoten. Nek pun ditindaki nggih mboten suwe mbuh delok ngapunten niku kan tetep bakal nembusi ngoten. Terus ngoten Mas Hardi. Menawi enten tiang mboten percados kalih Gusti Allah. Nggih. Tidak percaya sama Tuhan atau bahasane apa nggih ateis nggih. Nggih. Niku menawi ndonga nggih tetep dipirengaken napa mboten kalih Gusti Allah kinten-kinten. Nggih, kan ngapunten niki ngapunten kan enten gangsal agama Pak nggih, Hindu, Buddha, Kristen, Konghucu, Katolik kalih Islam. Nek Islam kan Ka'bah. Nek Hindu Buddha kan enten wujude patung atau pagoda. Nang ngapunten niku kan sing wujud kan setunggal wujude Gusti Allah atau sing nggih urip niku mboten wujud. Kan ngoten. Tiange ndonga napa mboten kan mboten ngertos tiang. Tetep nyuwun kalih sing nggih urip. Walaupun tiange niku mboten kumpul teng lingkup gangsal agama niku mau. Kan ngoten. Tapi nek keyakinane Mas Hardi sak mantune napa taun 2020 niku Mas. Niki kan isake kula ngawasi tiang-tiang alit wong cilik ngoten nggih. Nggih. Niku napa anu Mas tatanan Jawi niki saestu badhe jejeg apapun agamanya tetep harus niku kan aturan leluhur napa pripun. Nyuwun tatanan tanah Jawa sautuwe kan wonten ature. Saking leluhur utawa ratu nusantara kan ngoten nyuwun balik tanah Jawa sautuwe kan sekabeh. Lah nyuwune ngeten riyen kula niki jaya nusantara balikno kejayaanku kan ngoten. Lah pundi pusakaku utawa agemaku riyen sing mbok corong utawa sing mbok cipuk balikno nek mboten sepurane alam sing bakal goncang Nusantara utawa dunia. Berarti Ratu Tanah Jawa itu sekarang dia menuntut balik seadil-adilnya seperti dulu gitu. Jadi terus ngeten, misale riyen enten peninggalan-peninggalan Majapahit sing dibeto tengene luar negeri niku kudu diwangsulaken sedanten ngoten pun nyuwun njaluk balik sedanten. Niku kan riyen-riyene kan sing gadai kan Ratu Tanah Jawa. Niku nggih dibalik ke ibarat yang niku riyen griyane teng Majapahit nggih balik ke teng griyane Majapahit kan ngoten. Nek niku mereka kan nyileh nek tembunge mbuh tumbas mbuh napa niku kan nek aturi riyen kan nggih nyuwun utawa nyileh kan ngoten dibalik ke kan ngoten. Nek mboten dibalik ke sepurane niku Ratu Nusantara pun kumpul nggih dados ijole nggih ngeten iki enten gempa bumi gunung meletus enten tsunami nggih ngoten niku. Berarti
kados bencana-bencana alam itu anu Mas Hardi termasuk bagian sabdone ratu-ratu tanah Jawa ingkang mboten trimo ngoten. Nggih mboten trimo. Nyuwun bali kejayaane riyen-riyen sing wis direngkuh. Sing pun nelasake tiang kathah. Nggih, merah putih kan darah niku riyen. Mun nelasake tiang kathah. Nah, ratu-ratu tanah Jawa kan pun kumpul pun sanjang sedanten. Nggih. Lah niku Mas Hardi angsal pitedah saking pundi menawi ratu tanah Jawa nyuwun niki balik sekabehane kejayaan Nusantara niku asal saking pundi? Prabu Siliwangi pun dugi wujude nggih wujud normal. Brawijaya nggih. Tapi sing sanjang nyuwun balik sing boten trimo niku Brawijaya kelima. Brawijaya kelima. Sabdo Palon Mayogenggong. Niku mumpun boten trimo niki mumpun luweh saka janji. Janji saka Sheikh Subakir riyen kan aturé ngoten. Niki mumpun proses berarti Mas Hardi nggih. Nggih mumpun proses niki. Lah niku nek Brawijaya niku mumpun boten ngagem mahkota. Soalnya niku riyen mumpun dicopot. Lah niku nyuwun balik mahkutane utawa dadi Ratu Nusantara. Nggih duka mungkin sing di titik-titik sih mboten ngertos kan nyuwun balik kan ngoten. Niku tiyang tesih sugeng tiyang. Sekedap niki menarik niki pertanyaan terakhir barangkali. Nggih. Ngeten Mas Hardi. Sakniki Nusantara niki kan mboten damel sistem kerajaan kados riyen-riyen. Nggih. Zamane prabu-prabu, raja-raja, ratu-ratu riyen kan nggih. Sakniki niku damel sisteme tiang lintu demokrasi segala macam. Nek keyakinane panjenengan mungkin tetep badhe balik sistem kerajaan malih napa mboten? Tatanan negara nggih mungkin kraton sing rin ical mungkin dugi malih muncul. Kalih ratu-ratune riyen. Mungkin nggih muncul. Lah nek sakniki dadose kan istana nggih. RI kan wonten istana presiden, mungkin ya wonten istana saking ratu riyin. Nah, terus niki Mas, selama proses tegaknya tatanan Nusantara, nggih. Niki kan kathah bencana-bencana, ibaratnya bumi digaru gitu. Anu kersane selamat pripun, Mas? Kersane selamat. Nggih, nguri-uri utawa eling adat istiadat tanah Jawa sing sak beneri. Niku soale tiange ratune tanah Jawa njaluk balik kraton Jawa utawa tanah Jawa sak utuhe. Kan ngoten, dadi sak utuhe nggih sak kabudayane. Nggih, riyen niku wonten wayang, wonten kelonengan, ringgit. Lan niku kan adat kraton. Kaya damel cok bakal enten teng punden niku kan nggih nguri-nguri budaya kangge eling-eling jaman riyen. Dan niku tiyange nyuwun balik niku sedanten. Dene kok kenging selamat napa mboten mengkang kan sing damel gesang to sing nggih urip sing nilai kan mboten. Nggih. Tapi nek niku kan usaha. Emang niku wujude kan ratu niku pun wujud alus mboten wujud kan ngoten. Tapi kan rohe niku tesih ngrasake ngantos sak niki gunung gedos bencana kathah kan ngoten. Lah niku kan nyuwun balik sapa niku mau. Dadi niku kan mung usaha. Nek usaha niku ditampi kalih sing damel kan mboten niku. Nggih. Niki Mas, dulur-dulur sing senengane elek-elek gitu, sirik-sirik, musrik, kafir, sesat. Nggih. Mboten niku enten walati napa mboten asline, Mas? Nggih, niku wonten setunggal. Ibarat yang niku melampah rasane teng sikil niku gak ono rasane. Nggih niku. Ibarat yang ku ajeng maem kok rasane sebah nopo kembung. Lah niku ibarat yang pun enten karma utawa ujian saking gawe urip tiang niku mau eling nopo mboten.
kan ngoten. Ibarat yang niku ngomong sing gak pas, sing gak bener, kok omongannya kok mboten jelas niku kan pun diiling-iling karo sing urip. Oh, kan ibarat yang ndeleng sing ora bener, ngantos tenge katarak, ngantos emen lah. Niku kan saking mriku. Dan niku mau kan diolah. Nah, rasa niku kan ngaji rasa niku mau balik meneh ngaji rasa diolah alik meleh lan niku pripun. Nek mumpun ketemu berarti kan kula salah teng mriku. Kan ngoten. Lan niku mumpun teng donya niku mumpun diparingi. Ngantos tiange niku ngantos mboten wonten napa tesih sugeng niku ngantos tiange saged ngrasake napa mboten. Jadi tiang-tiang ngoten niku walate niku keberkahane bumi alam niku dicabut ibaratnya. Nggih, ibarat sing urip niku ngene kasampurnan kok disalahgunakake kan mun diparingi niku tandha kan ngoten. Nggih, mun dicabut separo-separo napa putenan pun. Tapi kan mungkin wawasane mboten dugi ya Mas, pengetahuane mboten gaduk ya Mas. Mboten tok teng mriku. Kedai enten sing ngilingake. Nggih niku kan nggih enten niku napa? Ngaji rasa kon keliling jagat buwana. Nggih nyampeke wiworo jagat buwana. Kanthi yang niku pun ical utawa lali saka adat kabudayan Jawi. Nah teng mriki kan ngaji bareng-bareng. Dengertos asal usule kejayaan tanah Jawi ini pripun. Soale kan uripe niki teng tanah Jawi. Nggih, Mas. Matur suwun sangat niki daleme kok jati sedaya enten perlambang nopo niki, Mas? Niki sejatine tiyang urip. Oh. Kan. Sejatine tiyang urip. Nggih, sing gawe niku kelir utawa jati sing tuwa. Dadi nek golek ilmu ki sing tuwa utawa kelire sing sae. Waduh, ngoten ya Mas. Nggih. Ya sampun Mas Herdi, matur suwun sanget. Dalih mugi-mugi saged napa enten manfaat arti lan gunane damel kula, damel para kadang sedaya. Sehat selalu ya Mas Herdi. Nggih. Rahayu, rahayu, rahayu saged dumugi.